aku ki nyawang kowe iki nek do geguyon nganti kesuwen sepet nang mripat. Mbok eling wajibamu mulai dadi ponokawan kae galuh Bendara Mandala Janaka agi nampa cobaning Dawaka. Bendara Mandala Sembadra ditundung saka Madukara. Bendara Mandala Srikandi kok ditundung lunga saka Madukara. Merga Bendara Mandala Janaka kagungan garwa maneh. Dewi Sawati to ngaten Pak. Mongko kae iki mbuh anake sapa saka ngendi benderamu ya ora ngerti. Sing tak kuwatirke mingke bakal Mangindrajala kajengakane Bendara Mandala Janaka munggah para Pandhawa. Ngerti ora kowe? Nggih Pak, ora ubus. Ayo ngerti sih, Bu. Apa kuwi? Sing ngetudhek apa kuwi iki? Nggih, Pak. Kula ngajeng nyerak ndoro niku wedi wong karo sing wedok ning disia-sia mawon kula niku. Karo Wisawati bola. Suarane kasar nek kongkonan sadeg sanyet. Beda karo Ndara Sembadra, Ndara Srikandi alus. Tresna karo Ponokawan nang iki ora. Sia-sia ngekon sadeg sanyet mongko ya nek ngabani ya kasar. Wis ben bendaramu agi tresna karo Wisawati. Muga-muga bendaramu eling karo kahanan mergo pancen kahanane para Pandhawa lan para kawula ngawalta kuwi yakin apa dubaning Dawaka. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ayo padha disebut. Padha dicaketi bendaramu. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Titi tundang kagatengarang Trisone winayang jati kapan mongko kalimo jandolo kono leneng jagat kang sunyata patu-pate ula lanang ula lanang pangirete kepuk tunggu sasise sapiku marang sapiku
sasisi sapi kuarang oh Triwagata tundha Diajeng Wisawati jagat Bendara kula pun wonten paring panganti kaya ngadhewu pangeran ponokan padha ngadhep ana ngarepanku Diajeng ponokan sampun ngadhep dipun paring pedamelan ingkang mawon mati belanipun Gareng Petro Bagong nika dipun paring gawean ora kena nganggo lucu nyambut gawe. Nalekas kuwi aku ya. Aku iki gumun tenan. Ya ning ayu ki ya lumayan ayu ning ya. Teksuran iki lho, Dong. Ha iya. Aku ki yo gumun karo Janaka kok yo seneng. Mau saya ndoro Sabadra ki oleh palakrama ning ya kuwi. Aja nang tegel karo para garwa. Nganti Ndara Janaka kuwi tegel para garwa ditundung lunga ya piye coba. Ya kok ae. Aku iso gumun karo Ndara Janaka kuwi kae kena cintung ya Cuk. Ayake wae. Bedu rasane aku kok piye? Mboten. Rasane ora aku ya. Mboten. Wong lho niku nggih nunggoni napa ing dados dawuh panjenengan. Rasane ora napa. Rumah saya kita diwong cacat. Rupamu kaya ngono kuwi. Aku jak isin ponokan kaya kuwi. Lah tak tenan. Monggo Ndara Janaka ora aku disare pati-pati lho 10 ana kae iki ora aku kok piye lho Ndara Janaka. Wis ben ngono wae, ngono wae. Nengno wae wis ben. Bendaramu lagi mendem katresnan. Wong nek mendem tresna ya ngono kae. Lali apa wae? Lali kewajibane, lali karo keluarga, lali karo panembahe. Ngono. Nggih, Pak. Wis ngono wae. Gus niki Ndara Sedewa sowan. Dipun ngendikake Den. Diajeng Wisawati. Wonten dawuh pangeran. Dimas Sedewa sowan. Dingendikane padha kanthi Raja Yai. Nunang pimasipun Kamas Janaka kados manih kawidadan pisanipun ngenani. Gegel sing menika ingkang ngaturaken sumuming pangabekti kunjuk sandhaping padha wantu-wantu Kang Mas. Ya tak tampa Dimas. Dimas Sedewa padha kanthi Raja ngadhep ora ngasane Piaran Arjuna Yai. Nampi masipun kanggo Wisawati kados mangke kawidadan. Syukur Dimas. Gus, apa kakipun dingendikani niki badhe kagungan sedya menapa lah kok larut cayanipun bindi tingalipun coba dipun timbali pangeran apa diajeng ditimbali Dimas kagungan sedya menapa kaya wigati temen ngadep wonten asanipun panjenengan ya wis mengko tak ngendikanane makaten pangeran Dimas Sedewa wonten dawuh ana wigati apa ngadep ana ngasanipun Kakang Yai. Iwale-wale menapa Kang Mas? Ing renapi dawuh ngasanipun para kadang. Dadi para kadang menika menggalaken banteng para kawula ing nandhangaken Kakang. Para kawula ing nampi cobenipun Jawata. Kok Prabu Kuntadewa nampi dawuhing dewa saged mangsul kados winyuni para kawula ngamanka ing saged nggayuh braing dewa. Wahyu Sekar Pancasari. Kamu Kang Mas? Wahyu Pancasari nggih, Wahyu Sekar Pancasari saged
Lenggah wonten ing katon Ngamarta yen to para kadang menika kempal sedaya wonten ing kraton Indraprasta. Mila saking menika ingkang nyuwun dinten menika supados Kang Mas Arjuna sowan wonten asanipun Para Prabu Antadewa kempal banten para kadang Pandhawa. Mekaten Kang Mas. Kepiye diajeng Wisawati? Mboten kenging Kang nulung-nulung. Mekulek nulung-nulung Ngamarta juali karo aku kali ngaruh Sembadra kali ngaruh Srikandi. Wis wenang matu karo wis nulung-nulung. Kula kuwatir nganti mboten ninggal niku. Wajib nyebabke kula ngatosno kalih kula. Ya ming diguwang ngono wae kaya cacing kaya wajib dicutak ngono wae. Nek ngono wae to. Wis payah tenan. Ya. Aku di bojone tak begat wingi kok rek. Ha kepiye wong lanang iso berkutik ngene kan juga kepiye jajale. Wis lunga ora oleh. Serawung karo rombongan ora oleh. Coba. Kumpul karo sedulur ora oleh. Jadi kon nyetu nang pasatyan bae. Iki kepiye coba wis. Ayo ora terus. Lah iya pancen. Pokoke Indrajana kok kuwi duwe tugas. Dadi kadange Cilur Puntadema kali murah kuwi seminggu pisan iki sowan nang Ngamarta kumpul karo para kadang Rembug Negara. Ha nek ngono kan juga piye coba wis. Wis kalah tenan. Ngopo Bagong? Kowe ngopo kowe? Nyamani masingan nang kene kono lunga jenenge aku. Waduh. Kono lunga kono jenenge aku.